Terima kasih buat Mas Partono yang punya telemang imbang Lamongan Jawa Timur. Dibantu Mas Partono atas dengan wangsul matur bangun. GKG Mas Yanto yang wonten Pejo Kepoh Baru nggih, Suko Pejo Kepoh Baru ya. Pak Jo hadir Pak ningali lift kalih ngopi dan warung telon Mbak Mintul. Nah, yo buat Mbak Mintul yang punya warung telon Sukobejo Kepoh Baru ya. Juga Mas Yantonya, selamat malam, besok ketemu. Pak Atika Suren, terima kasih Pak Atika Suren. Juga Mas Basuki, Mas Basuki Putra ya. Kota Suren juga Galuh. Salam bagi Bapak Epina yang wonten Kendeng. Salam saking Ibu Epina saking Galuh. Mbak Tampi yang wonten Kalimantan ya. Ya Pak Sukri saking Galuh. Assalamu kanggo bolo kayen kabeh. Bu Sofi kok gak ketok belas wetawan. Bu Sofi awan masak saiki ketok loh karo Bu Murtini trewek jungkring ya. Bu Sofi sesarengan Bu Murtini ya. Ayo bolo kayen tetap bergoyang. Yuk dari Polhut Gampeng Talun Rejo Mas Riko ojo lali ulang songo tanggal 10 Margo Laras Lip Gampeng tanggal 10 ulang songo kaki Pak Arjuna Mundu saking Polhut maju Mas Riko Gampeng Talun Rejo Bluduk. Sakjroning atiku gon nandhang tresno iki wis kinon darat sakder ning kalapan